Bang Pipit. Halo, Pak. Pringose itu. Saking putih lagi. Saking putih. Betul lah ya kan? Sampai sih putih. Ngantai kan nih? Kayak di rumah lah. Waduh. Mana mas? Anginnya lop gini. Sampaian sih di lapangan gak? Neng Watus. Gigi cah kita bapuk ya mas. Gue layangan kelut ke lo. Wah iya. Layangan ini gila model. Si ngumpulnya banget ya Baran. Sampai kita yang gosi luar ini mas. Sampai kepjah ngumpulnya. Orang ketok ini lo. Ganti iki, Mang. Aku menggawa iki lho ceklek. Di ndi? Ceklek tak cilik-cilik iki kok. Lagi ngopi gagal tanya. Ya dulan cah bocah. GMT iki meh. Bumbule penak iki jare. Tanggone aman ta iki? Aman kok iki. Berarti kapan kelot dian? Nggih. Kulo sedhi waras iki sak desa kali iki. Perlu aku bibit ngono. Omahe ndak roh. Pengen pelok enten iki lepas. Soro Mas Baero. Wae. Lagi niki kulo. Mbah jan pelayang Nusantara iki. Nek nggih keten iki, Gan. Nek mau kedang nggih, luame ngene iki. Aku ya jarang. Jarang ngene. Mana iki, Pak? Ping pira? Papat rasane lha. Apa sih yo ora kerbat iki yo. Papat ora limo. Ora koyo ya liyane sing ten. Enak tugale lho. Lek lek lek. Ini gua lagi teko, Gan. Mas tak upload iki kok, Mas yo. Oh nggih, Mas. Muga-muga follower-e tambah akeh, pingine akeh. Thank you sama-sama. Wah, cewek-cewek tok isine. Wah. Eh, seru kan? Piye, temu mau dong? Iki lho. Iki lho, Pak. Japanese iki yo. Hei, Cil, melu. Melu. Hei. Melu. Beh, kok mbul apa lagi? Betul, Mas. Iki dolen apa ora? Hah? Dolen apa lagi? Kok mbul. Bentu aja nyawani. Mari panitia. Nek panitia, Mas. Akhirnya tidul nih. Kelayan ngamun di, Cil. Apa jenisnya? Dilo aja. Weh, cotek iki layangane bocil Nusantara. Oke, tak upload engko yo, komen yo engko. Channele wae sini. Abraham Siluma. Roh, tang dilo lho. Tau. Hah. Sopo jenenge iki? Icam, kok Icam, Mas? Icam, lha iki iki. Yunan. Yunan, oke. Milih. Koe engko subscribe, komen yo. Nggih. Oke. Channele napa, Mas? Iki seru jarene. Apa? Abraham Zelona. Abraham besar semua. Abraham Zelona Z. Oke. Oke Z. Yo timbulne yo. Sopo bature Mas iki? Halo? Bature sapa iki? Bature. Oh. Jenis apa lek ngene? Ram-raman. Ram-raman. Ladingan. Apa neh lading-ladingan. Adon tuh, guys. Yo, everybody. Sek, yo. Wah. Lawang sungan Makde. Lek ngorek-ngorek suarane. Ya, antar. Ladingan jere nanggalane opo neh. Layangane endi layangane iki? Endi layangane iki? Oh, alah kae to. Prei! Ah, so brave.